sampun ngantos paduka wonten ingkang nyengguh bilih paduka Nalendra ingkang kirang titi ing pamawas. Yayi Widura napa? Estunipun sedaya perkawis menika ingkang anjalari Harya Suman Koko Prabu. Alegeni
wedanganipun ibu marang kowe kabeh anak-anakku para Pandhawa bisa mandiring pribadi nanging aku ngrasa sajak iki mengko kaya ana glagat sing kurang prayoga tumrap para Kurawa anggone bakal ngajab mbalekake negara Ngastina marang kowe kabeh. Mula ana tetembungan cawis payung sadurunge udan. Pupur sadurunge benjut. Ati-ati anggonmu ngadepi lelakon iki kang sarta lambarana rasa ikhlas lahir terusing batin tetep nyedak marang purbaning Gusti Yonang. Duh kala putraning sun sira gawa swanci pisah lan jeneng ing wang ing lan aku uga meling marang kowe Bratasena anakku sing gagah dhewe jroning bengi iki kowe aja turu Yonang. Mbok menawa ana bebaya kang tumeka marang sedulurmu kabeh jeneng sira bisa ambudidaya supaya kadang-kadangmu para Pandhawa bisa luwar saka bebaya apa wae. Iya pundi ibuku mangestake dawuh. Lan aku meling marang para putra Pandhawa. Sadurunge kowe turu Dwija Kangka margana patine Pinten lan Tansen. Nyenyuwuna kelawan ingkang ngakarya jagat supaya Pandhawa tansah pinayungan rahayu nering sambikala Yonang. Sigra kang bala tumingel Puruncana anut laguning Kurawa nguni patine Sang Abimanyu patine Sang Abimanyu kena ing cidra ing Puruncana kula wonten dawuh Raden Patih kowe dadi pembunuh bayaran lho niki dina iki ana kewajiban ana pakaryan kanggo kowe Puruncana. Jejiban menapa ingkang kedah kula tindakaken Raden Patih. Dina iki Ratu Ngastina sudarmane para Pandhawa Prabu Pandhu Dewayana wis sawetara wanci wis murut marang kasedan jati tegese Pandhu wis mati. Kakange Pandhu Dewayana ya kuwi
janjeni tumrap para Pandhawa kalamun Pandhawa wis ngancik dewasa Ngastina bakal dibalekake bakal diwenehake marang para Pandhawa. Mekaten pancen bener. Mula iki bale sigala-gala Pandhawa sak ibune Kunti Talibrata tak undang mapan ana ning bale sigala-gala ya bale Pramanakati. Iki sejatine mung sanggit rungsit kang ndak reka daya. Supaya para Pandhawa ora sida nampa ya kuwi kamukten negara Ngastina. Lajeng caranipun kados pundi? Bale sigala-gala papan paturaning para Pandhawa iki mengko yen wis madya ratri utawa tengah wengi. Ora ana wong sing wis padha, ora ana wong melek, ora ana wong sing padha tangi. Obongen papan peturaning para Pandhawa kareben Ngastina dadi kukupaning ponakan-ponakanku Sata Kurawa. Wis bae dawuh Raden Wati. Budhala janganti ngunciwani Purundara nggih. Hey! Aku wis kasempatan mapan ning wujude bale sigala-gala. Ya bale Pramanakati papan paturaning para Pandhawa iki wis sidhem kayon. Ora ana wong sing padha melek lena kaprayitnaning para Pandhawa. Tak obong bale sigala-gala dina iki. Mutiar Pandhawa. Asembatan kobong bale sigala-gala Pandhawa ora sida nglungguhi kamukten negara Ngastina. Weta! Modar ning jero geni kowe. Nek ora tak pateni, kowe mesti ngembet asmane Patih Sengguni. Klakon modar tenan para Pandhawa. Punapa ta mirah ingsun prihatin pas pokok mijit tuku dahat tanpa karya sangkang rinemakan Gusti oh awet pitulunganing Sang Hyang
Bale ingkang kobar risang Bratasena tanggap ing sasmita daya-daya kadang-kadangira para Pandhawa dalah Kanjeng Ibu Kunti Talibrata sembada den wilujengaken glising kandha ring gesing carita Raden Bratasena jumujug mapan wonten ing negari Ngastina den kinten Sang Dipati Dastarata para Pandhawa sampun ludhes keles pramila Ngastina misuda ratu anyar nuwun inggih Prabu Anom Jaka Pitana Raden Bratasena jumujug mapan wonten ing negari Ngastina paring pawarta kalamun para Pandhawa maksih pinaringan wilujeng Gya para Pandhawa den ijoli den lirani wujuding alas ingkang pinastan alas Wisamarta saking anteping tekad bundering niat para Pandhawa wasembada ambangun negara winastan negara Ngamarta ya negara Ngendra para hasta harane dadya kogel lan mangkel biatine Ratu Ngastina Prabu Duryudana labet para Pandhawa kuwawa ambangun negara kang endahe ngungkuli negara Ngastina Patih Sengkuning ngungkih Karti Sampeka Patih Sengkuning ngungkih Rekadaya karben negara Ngamarta ya Ngendra para hasta saged den kukup kalian para Kurawa wauta nalika samana para Kurawa kirim Nawala kirim Kintaka dhateng para Pandhawa den ajak sesukan dadu Tata Kresna lan ngandika Duh Yayi Prabu Haywa sungkaweng tias ing Yayi Samyaji kula wonten dawuh njeng Koko Prabu boten nama ateges ingkang raka menika nyaruwe utawi ngregon-ngregoni babakan layang panantang nuwun inggih kadang para Pandhawa ingkang dipun aturi rawuh mapan wonten ing negari Ngastina badhe dipun kanthi kasukan dadu nuwun inggih pranyata leres dawuh jengandika Koko Prabu Ndarawati Yayi emut nggih Yayi kasukan dadu menika dados pantanganipun agami utawi kapercayan napa kemawon punika mantangi wujudipun adu kasukan dadu utawi ngabotowan sampun kathah sejarah sampun kathah cariyos tiyang sugih wong Berbondo Berbandu remuk bubuk nasibe mung merga kasukan dadu. Duh Koko Prabu kados pundi Yayi? Mboten kok ateges kula mbantah paduka njeng Koko Prabu nanging menawi kula nampik utawi kula endo anggenipun Koko Prabu Duryudana nganti kadang para Pandhawa supados kasukan dadu kados pundi nista pocapanipun awit kula menika kepengin setya bekti dumateng kadang para Kurawa ingkang dados kadang sepuh kula kanthi kula nayuk yani wujudipun undangan kasukan dadu utawi ngabotowan para Pandhawa ngetingalaken setya bektinipun dhateng kadang sepuh kula nggih sampun nek ngaten.
wangkunto gumbul patang kethi sayang gongkoro Dara jlitheng Kresna kakangku ana apa Pandhawa karo Prabu Kresna kuwi ana ibarat kreta jaran sak kusire iya kakangmu mbarep bakal nekani undangane Sata Kurawa diajak dikanthi kasukan dadu utawa ngabotowan pirang-pirang lelakon wis nyejarahake para Kurawa kuwi rina wengi mung tansah golek sarana ngungkih cara supaya lenaning para Pandhawa aja budal ya Di aku iki satriya aku iki senopati salah siji kewajibane satriya satriyane negara kudu bekti marang ratune carane bekti aku yen mbarep kakangku perintah ngidul Werkudara wajib ngidul yen mbarep kakangku perintah ngalor Werkudara ya bakal ngalor ning kuwi tumindak nista nista apa ora gumantung saka ngendi anggone nyawang lah ya wis nek ngono aduh Bathara Gung yen ora sisip kang dadi pamawas iki kadang para Pandhawa kanggo sembodo sowan lumarap ana negara Ngastina nuwun inggih Kanjeng Koko Prabu kula ingkang sampun prapta wonten ing negari Ngastina mriki menapa sampun samapta ing gati sawega ing diri Yayi Punta Dewa sak Pandhawane kula kanthi kasukan dadu ngabotowan nuwun inggih kula kalian kadang para Pandhawa sampun samapta ing gati sawega ing diri minangkani nuwun inggih dipun kanthi wujudipun kasukan dadu utawi ngabotowan Paman Senguni kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun semoga
wekdal sosasana kula pasrahaken dumateng jengandika Pawan Patih Harya Sangguni. Nuwun inggih. Sinuwun anak angger Prabu Puntadewa kados pundi Paman Harya Sangguni wonten ing kasukan dadu utawi napa nggih ngabotoan judi non online. Kula ingkang minangka dados blandaripun. Paduka bandaripun nggih. Inggih kula pitados kula percaya kalian paduka Paman Harya Sangguni. Pripun? Anak angger Duryudana ngedalaken pinten riyin damel ngabotoan. Kula wantun 100.000 dinar. 100.000 dinar. Nggih. Werkudara piye? Cawisna 100.000 dinar ya Di. Ya ngestokake dawuh. 100.000 dinar lho nggih. Damel ronde pertama ngabotoan. Nuwun inggih Paman Patih paduka anak angger Puntadewa mbatang utawi mbedhek titik pinten? Kula mbatang titik setunggal. Anak angger Duryudana kula titik kalih. Kula ucute. Nucut kalian Patih Harya Sangguni. Prabu Puntadewa mbatang titik setunggal. Prabu Duryudana mbatang titik kalih, medal titik setunggal. Mimpang menang Prabu Puntadewa. Jenengan ngedalaken napa malih? Kula ngedalaken Kreta Kencana. Mewah kabeh bondo donya negara Ngastina. Piye Werkudara? Nek aku wis ae. Wong main ki saya suwi hawane saya panas. Dilereni wae. Pripun panjenengan saguh? Kula saguh Paman. Kula mbatang titik 3. Kula mbatang titik sekawan. Medal titik 3 menang Prabu Puntadewa. Pripun? Lanjut napa mboten? Lanjut. Piye Werkudara? Wis dilereni wae. Wis akeh contone wong jelebut perkara kene iki. Wis dilereni. Lanjut. Apa leren-leren apa? Wis kadung tekan kene. Panjenengan negari Ngastina badhe kula totohaken damel ngabotan menika. Yayi Punta kedah natahaken negari Ngamarta sak cintaka purane. Pripun paduka saguh napa boten Nyai Prabu? Sinuwun sampun dipun tandhet ngantos sepriki anggenipun kasukan dadu. Ora usah grenang-greneng Puntadewa mbatang titik pira? Kula titik 3, kula titik sekawan. Pauta kaya mangkono. Den ucut kalian Patih Sangguni. Sejatine ingkang mimpang, sejatine ingkang menang. Prabu Puntadewa ananging dadu dipun selentik kalian Patih Sangguni. Metu titik 4 Surager para Kurawa.
den wirang-wirangke para Pandhawa nestinggil negara Ngastina. Dewi Drupadya sang Pancali den larak kalian Dursasana. Den udari kesemekanipun nanging awit saking pitulunganing Gusti ingkang ngakarya jagat masih wonten kesemekan ingkang hanutupi boga retnaning. Nalika samono para Pandhawa wirang dadi wong buangan. Ayo Pandhawa minggat, Pandhawa minggat. Negara Ngamarta, negara lemu mbabati alas Wisamarta biyen. Anggonmu rekasa mbangun negara Adekpraja dadi ukupane para Kurawa. Ayo minggat. Adi wong wangan poporiman Hangulandara risang para Pandhawa 12 taun mapan ana ing alas Kamyaka. Setunggal taun umpetan ana sawijining negara Wirata kang den tuju. Sak sampunipun paripurna anggenipun para Pandhawa nglampahi paukuman, para Pandhawa handuta marang para duta rambah kaping 3 saperlu nyuwun baline negari Ngamarta ya negara Cintakapura kalian separone negara Ngastina ingkang dados hak kang sarta wewenangira. Duta kaping pisan Dewi Kunti gagal. Duta angka kalih Prabu Drupada gagal. Duta angka 3 Prabu Kresna gagar wigar hambabar wirang. Meksa nyabrang getih Baratayuda. Ayo. Hei. Tampo. Hei, ai. Hei. Ya, hei. Hei. Ah. Ngancik dina angka 16 para wadyabala Pandhawa pitung haksa ini para wadyabala Kurawa 12 haksa ini parandene para Pandhawa tansah unggul ing payudan kathah senopati para Kurawa ingkang samya tumpes madyaning Tegal Kurusetra. Begawan Bisma gugur, Adipati Karna gugur, Dursasana gugur, Prabu Salya gugur, kantun gembong-gembonge para Kurawa. Prabu Duryudana sak patihe Patih Sengkuni, Patih Julik.
Kowe iki jane biyen melu ning Ngastina kuwi apa sengaja pengen ngrusak Trahyasa Sengguni? Maknanipun Kakang Adipati kados pundi? Anakku Sata Kurawa wis tumpes tapis tanpa tabet mung kari Duryudana. Janji kowe ora gelem maju, ibarat wong gelar kowe ora gelem gulung. Tak deplok cengelmu Sengguni. Werkudara Werkudere. Aku to sing mbok ancam mincim wiwit kowe nom biyen. Iki titik wancine. Kowe pegel, kowe gelo karo Sengguni. Ayo, tandingono kridane Sengguni. Edan. Ayo. Tokno kabeh kasektenmu Werkudara. Ayo. Sang Yama Widura magut sajroning payudan ngedalaken pusaka jemparing permati. Jemparing peparingira Sudarma nenggih Prabu Abyasa Swargi. Den arah dhateng Patih Sengguni. Jemparing ingkang den wenehake Risang Yama Widura kaliyan Sudarma duk rumuhun ingkang damel kinarya mungkasi kasektene Jim Sutibar. Den arah Patih Sengguni, Jim Sutibar ingkang mapan ana ing anggane ya badane Patih Sengguni medal sanalika. Wah. Sapa nibakake gaman? Iki cetha ngeglo tanpa warana cedhak turune Abyasa biyen iki. Iya. Iya. Kekuatanku kaya suda 50%. Ngono jemparinge sapa iki? Ki wong dikrang iki widrak patenane. Rutna saking Gudha Sagara kula yen atana mutusa Sang Sri ya enek metu ayo iki lho nyekseni iki lho Werkudara Sengguni
duwe kekuatan kang linuwih. Kekuatane Sengkuni apa? Ndak dupak. Tibane kuku Pancanaka babar pisan ora ginawe rasa. Kowe kelingan lakon pendadaran siswa saka 5 biyen? Heeh. Kelingan ora? Yo. Sengkuni iso ora tedas papak paluning pandesaning Grindo merga keborean Lengatala. Apa ngono? Iya. Nah, pengen ngerti dak? Pengapesan atau kelemahan Patih Sengkuni? Ya. Pengen ngerti ora? Ning ngendi Bagong? Kindong sik lho. Pun dereng. Wah, ra krungu. Aku dong bisiki kok. Malah guyu. Papan pengapasane mapan ana ing ya kuwi Dubur Cantaka. Bagong Itan, kowe ngapusi karo aku. Kowe ngomong apa to, Gong? Aku muni silit iki. Oh, aja kasar-kasar to, Gong. Ya ing kono patine Patih Harya Sengkuni. Melu, Gong, melu. Mentas megur anyar kowe. Kowe mentas megur anyar. Kowe maju meneh kowe. Aku ora bakal mundur yen durung dadi gotongan. Sak dhuwure langit isih ana langit. Aku wis ngerti papan pengapesanmu mapan ning Dubur Cantaka. Aduh mati aku. Yo! Wis pirang-pirang lelakon kowe ngungkih cara murih ringkih kang sarta curnaning para Pandhawa. Dina iki wong nandur bakal ngunduh hutang bakal nyaur nyilih balik sing gawe bakal nganggo. Baratayuda minangka panebusing dosa kang sarta. Kang sarta minangka wujute luaring karma pala bola-bali bola-bali. Wong elek pengapesane yo elek. Mutar we. Anggapmu apa? Hidup silit. Bangsat kok. Ulah tiyang sae, ulah tiyang jujur, cangkemmu sing marai rusak. Suwek dine iki. Sukma ilang. Werkudara mati.
tegesipun lampahan Banjaran Sengkuni sampun paripurna. Mangkono Kyai Semar nggih. Sing becik kena kanggo patuladan sing ala kagilesa anut laku ning jaman sesanti. Suradira jayaning Ratsuh Brasta tekaping ulah Daramastuti sing